Joko matang telung wulan dadi lirik ketok lercane ning ngitam asal jaluke kudu keturutan iki ngidam apa kesempatan ngidam poso iki ana pura ha alah weteng kunci repot kok lho kok wis atuh wong turu lagi ping pindho gak kue malah mami kok oh, bukan mami gitu tuh sing ngidamke aku mas oh. Iki apa mas onong lu jajal monggo mas aduh ya cak ayu apa cokku sing ayu dewe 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 kita ngomong apa sing mbok kepingini halo roti ya apa saya gampang kok ya wes ngomong aku pengen penak sing ono andak aku pengen penak sing double andak aku pengen penak sing akeh jajang lan yo iki apa ala kowe pengen pental sing ono andak ke mas aku kan pengen pentel ala gedhi kowe pengen bendal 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 ada sing aja apa mau ana apa nih soon bendal ana Bu Wandi ki aneh-aneh Mbah Wandi aneh-aneh dewe kok malah guyu ki lho dewe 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 bintang ngomong apa sing mbok kepingini lho bintang tak turuti halah sing tak pingin apa sayang sing gampang janji kudu ya iya ora usah kuatir aku pengen bentar sing ana andak lho lho aku pengen bentar lho lho sing double andak ya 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 sosis barang ta ora ora pengen pental sing ana endoke aku pengen pentil sing gedhi endoke ala kowe pengen pental pental pendal pendal sing aja dewe malah dewe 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 kita ngomong apa sing mbok kepingini kita tak turuti sing tak pingini apa jawab apa nek janji kudu keturutan ya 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 aku pengen iya joget ya mas aduh sayangku
bendal bendal.